dipun tepangaken wong kula sak urip kula meh 7 dosa taun iki mblenyok Kali Tengah khususe Pucang Ro Lamongan nggih nembe dalu niki dipun tepangaken jeneng kula Kasandun. Sinten Bu? Damputnya wong tuwek jangkar ya. Rakyat jenengan iki ya hebat Pak Lurah. Lagek kenale langsung jangkar Kasandun. Neng kula ngerti karepe bendang akrab. Mugi-mugi pesedirikan iki donya ngakhirat. Assalamualaikum. Kula yakin dulur-dulur kula wong Cangro niki kabeh pengen urip sae kepenak donya wilujeng akhirat ngoten nggih. Sami dawuh Kanjeng Nabi lek trepengin urip mulya donya slamet ngakhirat mulyakno 5 perkara dawuh Kanjeng Nabi sing wau Pak Haji pun mirengaken pun kula waos. Saya punya 3 misi besar Gus Beb. Malam ini saya punya 3 misi besar. Sing pertama mbok menawa enten dosa sedaya di ngapura kalih Gusti Allah. Allahumma amin. Ingkang nomor kalih nyun sewu, nyun ngapunten. Lek enten sing sakit, lek enten sing gerah insyaallah lantaran pengaosan dalu niki kula dongake sehat sedaya. Allahumma amin. Sing nomor setunggal sing ajeng kula tekokke sedaya mawon bares pengen uripe makmur donya slamet ngakhirat nggih. Nomor 1 dawuh Kanjeng Nabi sing ajeng kula tekokke. Lek cara wong Cangro dulur-dulur kula mriki agama niku penting napa mboten? Pisan malih agama niku penting napa mboten? Weh jawaban jenengan jelas Bu. Neng sayang masya kula niki tuwek kekek kula niki baris mawon kula niki dosen aktif. Dosen niku lek matur kedah ilmiah Mbah Yai. Tegese ilmiah niku logis dan empiris. Nah iya kayane. Logis niku makul masuk akal, empiris niku enten buktine. Lan jenengan kula tekoni agama niku penting, penting. Kula ya urung tek percaya ngoten niku. Nyun sewu. Enten Cangro mriki nggih enten bangunan jenenge masjid ngoten nggih enten. Kathah musola langgar ngoten nggih enten. Kasanun matane ora picek. Kula pun ngerti neng Cangro neng kali kalau saya sudah matur mboten sah unak-unik mengganggu mboten enten gunane. Nambah dosa pun panjenengan pinarakon. Nggih, sampean unak-unik langsung lah ini nggodha pun to jenengan wong mboten kula ombe. Assalamualaikum. Langsung suarane berubah nih lho gara-gara niki. Assalamualaikum. Kula pun ngerti wong mriki daerah santri, masjid saenggon-nggon pating clenuk, betul? Musola mawon pating tlecek ben RT, mergo lek tekon perkara agama iki penting apa ora? Lambange agama niku sing penting go enten loro. Siji masjid, loro musola. Nggih mboten? Gek neng kene bayuh masjide tak delok ya apik-apik alhamdulillah. Ora penting, sing penting sing kula tekokne sampean ya tau nyang. Ngerti nyang? Lah jerene wong Islam, jerene santri nganggep agama iki penting. Lek wong Cangro urung nganggep agama iki penting, aja kok arep-arep anak putumu slamet donya apa neh slamet ngakhirat. Nggih enten mriki bayuh masjid ya akeh, musala nggih akeh, alhamdulillah. Ora penting, sing penting sing kula tekokne wong mriki ya bodho tau nyang. Alhamdulillah.
Lelek kur ngomong ke bangunan masjid kula budal king Ponorogo jam 3 nganti dugi riki. Yo sak dalan-dalan isine pating tlecek masjid. Betul? Gek nyun sewu, masjid-masjid musola teng Cangro mriki lek wancine ajeng salat fardhu ngoten nggih sami padha ngumandang adzan ngoten. Saestu to? Disepeker buanter ngoten. Kuwi sampean ya bodho mireng. Jane wong kene ya bodho ndak budhek nggih. Ya krungu tok ngono apa terus teko. Lah jerene agama penting. Jam 3 kurang seprapat sakniki adzan ngasar. Betul? Jam 5:30 lebih 5 menit sakniki adzan maghrib. Leres? Adzan Allahu Akbar. Lah pejik ning tambake krungu adzan arek cangkeme muni adzan. Ya ngono kuwi marai bandeng tidul angel. Mugi-mugi bar pengaosan iki nyuwun sewu sedaya padha sregep masjid, sregep musala. Nggih. Assalamualaikum. Jajal wong sakmene iki ngacunga sapa sing rumangsa ndak ndek dosa belas ngoten. Ngacunga kiai-kiai ya oleh Habib ya pareng Habib. Mboten wantun. Lah ngaku ya ora wani kaya. Nyun sewu. Dawuh Kanjeng Nabi. Nyun sewu lek trepengin uripmu mencorong kaya bulane Kanjeng Nabi tola al badru alaina. Tolak tegese wis mlethek wis muncul apa al badru bulan purnama alaina ing atase kita. Kula dongake muga-muga Pucangro dadi desa sing mencorong kaya bulan purnama. Allahumma bulan niku ora ketok mencorong senajan tanggal 15 mergo ketutupan Betul? Wong urip kok ora iso mencorong, donya ora iso apik, ati ra tau tentrem masya sugih, mergo niku sebabe kursi tok kakean do. Gek upama lho niki empun kadung panggih. Kula dudohi carane ngresiki dosa bendinten ben uripe bodho mencorong sae kepenak ngoten purun. Tenane. Kanten nggih. Saya sampaikan misi pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khobari lan iku sinebut ing dalem hadis dawuh Kanjeng Nabi. Idza kabbaro nalikane wis maca takbiratul ikram Allahu Akbar. Sapa al ngabdu kawula niku nggih kula jenengan sedaya niki. Lis sholati kanggo nglakoni salat apa neh bil jamaati sartaning berjamaah. Kala mongko nuli dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dadi janji awake dhewe usolli fardhul maghribi apa isya'i apa subhi apa dzuri apa asri Allahu Akbar. Gusti Allah langsung dawuh ning malaikat. Dawuhe pripun? Ya malaikati he malaikat ingsun irfa ngangkato sira irfa buango sira irfa ngilangno sira dzunuba abdi ing pira-pira dosa kaluputane kawulane ingsun hatta yak budu sahingga padha nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron khalih suci. Alhamdulillah. Urung maca apa-apa wak lagi usolli fardhul isya'i apa subhi apa dzuri apa ngasih lagi Allahu Akbar. Umpama lho nggih niki kurupama ngisak wau kula nderek jamaah ning masjid kilen riku Masjid Pucangro lagi usolli fardhul isya'i arba'a rakaati mustaqbil kiblati adaan imaman dadi imam apa makmuman dadi makmum lagi Allahu Akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat tok Bu. Hei malaikat ingsun. Ya malaikat iki artine hei malaikat ingsun. Jawaben to ti.
Wis wengi-wengi kok ya. Malaikat ingsun. Lah ya ngono kula ki ben semangat. Kalau Kasanun cah Ponorogo sak bolone wong cangro salat ngisak jamaah. Dosane Kasanun sing gadel mulai delamaan tekan bun-bunan wit bayek tekan tuweke. Irfa angkaten guaan yang langit. Ben Kasanun sak bolone wong cangro sing melok jamaah kae lek salat nyembah ingsun tohiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah. Penak napa mboten? Lah kok ora tau nyang lek penak. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu lah mbok dosane awake dhewe sepira khusuk dosa sing cilik-cilik janji sik gelem sapa masjid, sapa musala, gelem jamaah dosane awake dhewe disepuro karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Nyun sewu kula niki kan ya anu to, Beb. Kula niki kan imam masjid desa. Kula kapan wis ngimami ngono wis usolli fardhul maghribi apa isais kapan wis Allahu Akbar aku ning ati wis mesame-semelah dosa resik. Alhamdulillah ora tau nyang ya meniren lambemu. Ayo muga-muga bar pengajian iki masjide rejo musolane rame do mawon nggih. Dosa bodho di ngapura. Allahumma mulakno kula niki nyun sewu iki ben dinten ngimami mboten tahu kula niki maos Fatihah kok tak guwae gawe tak lagok-lagokne kaya wong kira blas aku. Nyapa aku maca ya kur biasa, nyapa mandak dosa ya resik aku ya. Kula maca Fatihah ya kur biasa contone ngenten. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah bae wong kene ya tau nyang. Lang sumpah aku mangkur ngetes ya dekno. Lah kok eneng wong muni waladdallin kabeh amin iki berarti nek ya bodho sregep nang masjid. Alhamdulillah. Layak to iki tak delok ki pucang ngeruhi tak delok kok kadoan ya ketok mencorong. Alhamdulillah. Bendina udan iki sane ngalah pas arep kaulan pengajian ya terang. Nanti wonge kabeh resik dosane kok. Alhamdulillah. Muga-muga rening banjir. Regane bandeng nila mujair padha munggah kabeh. Allahumma aja corona amin padha sregep masjid nggih. Lah lek sing meneng lek ora tau nyang dadi. Lah ora beda tahlilan ngoten niku lek ora tau nyang nggih kur nyang pisan apa iso nyaut. Betul? Lah iki mangare otomatis kabeh amin iki berarti nek saking ngapale muga-muga dosa sedaya di ngapura. Allahumma delut engkas poso. Alhamdulillah. Mulane kula ngimami poso wong kula imam tunggal, kiai tunggal. Ora eneng sing gelem gajuli sesasi utuh ya ngimami tarwahe. Bocah-bocah ngono tak sing nom-nom kaya Habib ngono tak imam monotoli aku kesel. Ya ra gelem nyaput to mandak gajuli arang kading tarwahe ra gelem. Lek njawab ya ngregene wong kiyaine jek urip lek ngono. Mulane dadi kiai iki donga-dongane ndang mati ngono. Assalamualaikum. Aku sesasi utuh ora tau kok ngimami tarwahe maca surat sing dawa An-Naba Al-A'la Ad-Duha blas aku. Sesasi utuh ya kulha kulhu. Lek kene ya iya. Nggih. Ora apa-apa. Kulhu sing penting pokok nyang mesti ngapura kok. Alhamdulillah. Muga-muga poso ngarepi kabeh do sregep nyang. Allahumma amin. Allahumma muga-muga tambah berkah. Betul-betul lek trep kene pengen dadi desa sing mencorong berkah pokok agama. Agama sing penting ten salat. Ngoten lho nggih. Lah arek ngomongne ya ene sing jawab. Alah yi aku arep nyabur dosa lek wis munggah kaji. Eleh. Kaji ki daftar saiki mangkate 40 tahun kas. Keburu bongko kowe ta ngono. Betul? Bayare larang nyun sewu. Aku arep ya betul haji itu betul-betul ngapura nyun sewu. Aku arep njaluk ngapura iki lek wis poso ngarep
Gombal. Ya lek tekan sok poso wong tanggaku tekan mulai sawal tekan saiki sak RT sing mati wong 24. Ngono, sing paling penak lewat salat 5 wektu. Nggih mboten? Iki meh Rejeb soale. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga tambah berkah. Loh, secara lahir nyun sewu Yai, salat itu betul jamaah itu berkahi. Kula pun matur kula niki dosen, lek ngomong kudu ilmiah, kudu eneng buktine tak buktekne saiki. Jamaah kakung mendel. Jamaah putri, assalamualaikum. Badhe nyun takon pirsa nggih Bu. Jane ya kur tembung upama, kenek balik. Ning sing takoni kan ya kiai gek wis rada tuwek. Gek aku kan terkenal Kiai Malati. Kula nyun pirsa upama lho garwa jenengan wong kakung-kakung niku putrane jenengan, mantune jenengan, putune jenengan caike mricit, salate tertib, gek sregep jamaah, ngoten ati sampean nggih ayem. Kupingmu rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ayo, arep pengen ngayem ning kene gampang lah. Assalamualaikum. Upama lho Bu, garwa jenengan bojo sampean wong lanang-lanang niku ya putrane jenengan, ya mantune jenengan, ya putune jenengan. Kapan bar maghrib ki macak mricit, terus ngowangi lenga wangi, terus nongkrong ning kafe. Gek mulih-mulih ki jam 1 bengi, atimu seneng apa senep? Kupingmu rungokno. Lek trep pengen nyenepi cangro ya padha minggat to kono bodhoan. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga tambah berkah. Demawon nggih. Assalamualaikum. Agama penting nggih. Kapentinge agama siji nggore ning salat. Nyun sewu. Nyun ngapunten sedaya mawon. Ingkang nomor kalih sing ngatur tekokke muga-muga mriki tambah mencorong. Sing ajeng kula tekokke nyun sewu, ngilmu niku penting napa mboten? Saestu nggih. Piyantun mriki putrane ya padha disekolahke, madrasahke, pondokke ngoten nggih. Alhamdulillah. Pengin bodho oleh ngilmu sing barokah nggih. Amin. Allahumma. Ngilmu wau penting nggih. Ya tak buktekne. Ngono kuwi ya kur ning cangkem tok apa ya teko ngati. Nyun sewu wong cangro mriki nggih pun enten sing syukuran nyewa terop gedhi ngeten iki, nyewa sound system penak ngeten iki, terus ngundang hadroh, terus mbleh wedhus po sapi, terus ater-ater wong sak desa wong 600 utawa undangan wong 2 desa wong 1200 mergo putrane tamat MI ngoten nggih pun enten. Dereng enten. Berarti cangkemmu ngapusi aku memang. Ngono ku ya neng lah mandak tamat MI dadak kon syukuran piye ngono. Nggih mboten? Ya wis tak iki sak tekone. Piye piyantun pucang ro mriki nggih pun enten sing syukuran kaya kula tekokke rada dhuwur. Mergo putrane tamat SMP, po sanawi, po aliyah, po SMA, po SMK, syukur lek tamat sarjana. Ngoten sing syukuran geden-geden ngoten niku nggih pun enten. Belas berarti ngapusi aku nih. Tandane barang niku lek kok anggap penting, mula nyuwun sewu cah sakniki sekolahe dhuwur-dhuwur, betul? Nyuwun sewu, mergo gak tau disyukuri, mergo iku dianggep barang ora penting. Sekolahe suwi, ijazahe dhuwur-dhuwur, ning nyuwun sewu kurang barokai, kurang mencorong ninten lari-lari. Teng napa mergo oleh ngilmu sing kurang barokah, kurang manfaat. Nyun ngapunten, saiki tak bandingke. Ayo sing jek nom-nom bojo niku penting napa mboten? Wis, pisan kas. Bojo niku penting napa mboten? Lek kuwi rasa tak buktekne iki. Nyatane wong cangroi kapan oleh anak mantu, oleh bojo lagi pitung manten wis bodho slametan sedekahan. Betul? Arep ijaban manten do sedekahan, nggih mboten?
Nyun sewu pas wayah temu manten kabeh wong sak kecamatan diundangi dingoni bodho syukuran. Mula aja kaget mergo kok syukuri, mergo kok brokoi, mergo niku barang penting dadi bojo sing baro. Mangkat rabi lho bodho ra gablek apa-apa. Nggih mboten? Mergo kok slameti, mergo kok syukuri, alhamdulillah setahun kagungan putra, karo tengah tahun iso gawe omah. Alhamdulillah, gek bojo niku lek barokah, nyelot tuwek, nyelot sepuh ngeten iki malah ketok ganteng gek ngangeni. Ora percaya to? Lah kula wis 70 tahun lho, ya ini lho ngaji nang Lamongan Ponorogo bunyai lho. WA aku wis ping 6. Lah mergo aku iki bojo barokah kok dul. Ha nyun sewu manfaati tenan lha ngene lho. Ya ngono. Bah pun kondur tak jawab durung aku. Iki apa teruse? Empun supe lho berkati apa to karepe iki? Lah aku wis kadung di WA ngene iki apa ya wani mulih lek ra nggo berkat ya. Assalamualaikum. Nyun sewu, kalau pengen sini jadi desa yang maju, jadi negara yang maju dari lingkungan yang baik, putra-putrane sing penting bodho dipondokke, bodho disekolahke. Lan lek mbok menawi sampun tamat, monggo sami diwilujengi, sami dibrokoi, insyaallah eleh ngilmu sing baro. Allahumma. Kula lho mbiyen katam turutan, ngerti kene turutan ngerti? Biyen zaman ya betul juz amma surat An-Naba sampai An-Nas kula langgar kula sinau biyen mboten enten madrasah mboten enten TPI ten langgar angkring ngoten ten Kiai Sandeng kula nggih alhamdulillah lampune mati. Nyun sewu niku nyun sewu kula niki katam mboten masalah ndak masalah. Jangan eger ndak usah ndak terganggu. Nyun sewu kula niki mandak katam turutan nih lho kula apal surat An-Naba amma yatasaalun sampai An-Nas. Masya Allah jenenge umi kula mbok kula niku ya kula blehke pitik tigekne sego kurih didane baskom tindit nyang langgar Pak Yai nyuwun barokah donga kasanun katam turutan. Nah alhamdulillahirabbil alamin. Kula tamat sanawi tamat pondok ya dibrokoi nyun sewu kados dalu niki nyun ngapunten. Kula tamat aliyah, katam kitab mawon nggih dibrokoi. Terakhir dibrokoi simbok tamat sarjana pendidikan bahasa Arab. Alhamdulillah kula ceritani, kula niki sekolah mulai SD sampai S3 itu ndak pernah kok oleh ranking 1 belas aku. Iya, belas kula niki. Neng alhamdulillah remaos kula oleh ngilmu sing barokah. Selamanya saya ndak pernah kok ngempit map gawani map tritikan golek gayane belas saya. Begitu tamat dari pondok, begitu tamat dari kuliah, kabeh pondok, kabeh sekolahan ngakon mulang. Bahkan sampai jadi dosen niku saya disurati dari YN Surabaya dulu karena cabangnya Sunan Ampel. Kalau saudara ada minat ada lowongan dosen bahasa Arab. Alhamdulillah tekan tuwek meh 70 teman saya semuanya hampir meninggal. 479 dosen karyawan YIN itu tidak ada yang masuk sebelum saya di Ponorogo. Lah oleh ilmu barokah dul mergo ya dislameti kok. Sing penting nggo putrane sami sekolahke, muga-muga oleh ilmu sing manfaat barokah. Allahumma. Sing nomor 3 hubungane kalih ilmu nomor kalih. Nyun sewu Pak Ustad, Pak Yai, wong tukang mulang agama, wong sepuh-sepuh, Mbah Mudin penting napa mboten? Oi. Wong mriki lek urung mentingke wong sepuh-sepuh, urung menganggap Ustad penting, urung anggap Kiai penting, urung anggap Mudin penting. Jangan harapkan desa ini menjadi desa yang makmur, apalagi tentram. Penting nggih. Nyun sewu mriki nggih enten TPQ, TPA, madrasah ngoten nggih enten. Putrane ya bodho disekolahke. Gek nyun sewu sing mulang ustate nggih enten. Nggih dibayar. Nyun sewu Mbah Lurah. Jadi ini saya sampaikan.
Lha niki ketoke saru. Ustad mulang Quran, mulang agama, mulang ilmu, mulang akhlak, mulang pakerti ndadekke bocah-bocah sing mening sing solih-solihah. Di negara kita ini kurang dihargai. Nyun ngapunten. Ya enek bayaran tapi gak memper, betul? Maaf, saya sudah banyak keliling negara. Di Asia Tenggara tak ceritani sampean ras syukur ya. Bumi lo tanah di Asia Tenggara ini hasil penelitian yang paling subur di Indonesia, khususnya di Pulau Jawa. Lah mbok saman tanduri ngantek kiamat Pulau Jawa ini tidak akan cengkar. Loh terus nyun sewu. Yang kedua, orang-orang Asia Tenggara niki nyun sewu, nyun ngapunten. Wonge sing pinter-pinter sing cerdas-cerdas manggone ning Indonesia khususnya di Pulau Jawa. Secara teori lek bumine subur, wonge pinter-pinter kudune uripe makmur, gampang golek kerjaan sembarang sarwa penak. Ngoten nggih? Gek nyatane pripun? Nyatane piye? Golek gaya nangel apa gampang? Nyun sewu, bocah-bocah podo kerja, podo buruh ning luar negeri, betul? Lah kuwi kewalik mergo kualat nyun sewu tak ceritani sampean. Masya Allah, di negara tetangga mawon sing paling cedek Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam, Thailand. Yang pernah saya lihat, subhanallah. Sing jenenge ustad, sing jenenge guru, sing jenenge wong tukang mulang agama di negara-negara itu nyun sewu sangat dimuliakan betul. Suatu saat kita teman-teman dosen YIN penelitian di Kuala Lumpur di 5 perguruan tinggi besar. Kula mbiyen nalika ning pondok niku duwe kanca. Nyun sewu. Pinter cerdas bocahe ning mergo nasibe rapate apik niku terus ora dadi apa-apa terus lunga ten Malaysia. Enten rika niku ya dadi guru ngaji lah. Mireng lek kula ten Kuala Lumpur dhek nyusul kula ning bandara itu sebelum tahun 2000 tahun 90-an berapa. Ya Allah. Zaman semono kula ki dadi dosen tumpakan kula Vespa tahun 76. Astagfirullahaladzim. Lah nyusul kula ning bandara lho. Lah kok nggawa mobil jan mening ya sekelas Fortuner, Pajero, Alphard ngoten lho. Aku ya kaget lho sedan mening. Aku ya kaget. Damput aku ngono iki. Kowe iki gayamu apa lho ning kene iki? Aku ya ngono. Ayo kok kemenyek men. Apa sing marai cegeh tenan jawabane niku lho. Nyun sewu kula ndelok kahanan ning Kali Tengah ning Cangro ning Ponorogo mlarak nggen kula. Yo, mulange sampe kok dengkelen. Nyun ngapunten. Lah kok jawabane grogene apa lho Nun? Aku iki gayaku lek cara ning Indonesia gayaku mulang Quran TPA lho lek sore. Di negara Malaysia pengajar Al-Quran guru ngaji niku nyun sewu bayare opahe ajine nyun sewu nggih mangan nggih nyandang nggih kebutuhan keluarga cukup ke para turah. Nyun ngapunten. Lah ning Cangro mulang Quran kok dijib nggih makan anak wong sak omah ndak bongko kabeh lho. Nggih mboten? Silahkan nyun sewu mula kualat bumine subur kene ning wong Indonesia malah bodo kerja ten Malaysia. Betul? Ayo sakniki nyun sewu paling ora iso takzim iso ikram mulyake daya mawon kalih para ngalim kalih tiyang mulang daya mawon nggih. Putrane ben bodo jadi cah sing solih-solihah. Nyun ngapunten. Singapura ketika sekolah S3 saya punya teman dari Singapura. Beh ora lho wong Cina singkek sekolah ring aku mbaten ning jane bukan Cina. Tak tekoni. Kula tekon gumul lho. Aku sing tak kowe iki anu. Lek kula tekon ya nganggo cara kono. What is your job in your country aku. Sampeyan mesti ora paham ngono. Pekerjaan kamu apa di Singapura di negaramu kok sampai sekolah ke luar negeri di jurusan pendidikan bahasa Arab. Sing megelne jawabane, I am Holy Quran Teachers. Saya ini guru Al-Quran di negara saya. Padahal Singapura niku penduduk muslimnya hanya 11, sekian persen. Nyun ngapunten. Brunei Darussalam, ndak usah saya ceritakan karena negara kesultanan muslim. Sing nyegene neh Thailand, Pak.
Thailand itu penduduk muslimnya hanya di daerah Patani karena dulu bekas jajahan mbah kita, mbah Mojopahit sapa nika? Patihe sapa Gajah Mada. Nyun sewu. Daerah Patani itu muslim. Beh, ya Allah, jeneng kiai sekelas jenengan ora eneng neng kono kok numpak. Oh kaya ustaz sing nusul aku numpak Grand ngono ora eneng ustaz ngono. Nyun sewu, betul itu kalau di Thailand. Ndak ada, apalagi kok numpak Scoopy, numpak barane, apalagi Beat ngono. Minimal kalau namanya ustadz di Thailand itu paling ora cara mriki tumpakane paling mboten ya Pajero, Suburgan, Fortuner, Alphard. Iya, Pak. Mergo enten mriko nyun sewu. Maka aja kaget kapan eneng kuwates gue dikit-dikit saka ngendi? Lek eneng beras impor enak-enak kok ngendi? Rasakno kowe kualat. Nyun sewu nginguni lanem sase sak percil-percil. Ayo sedaya mawon awake dhewe nyun sewu lek trepengin malam ini awake dhewe nyun sewu kaul syukur matur nuwun terhadap yang baban niki wong sing alim ten mriki termasuk dalu niki kita sareng-sareng mau selawat kirim donga muga-muga sedaya leluhur mbok menawi wonten kelepatan di ngapura dosane mbok menawi nyun sewu enten kekirangan dipun kompletaken dipun istimalaken kalian Gusti Allah lan mugi-mugi sedaya amal kesaenanipun tinampi dados ngamal soleh putra wayah sedaya nyun sewu dipun paringi kula jenengan jo diparingi estu saen donya wilujeng akhirat. Allahumma nyun sewu wis saiki tak buktekne secara dunia saja. Assalamualaikum. Mriki lek cara riyaya ngoten nggih enten acara ziarah nyun sewu sejarah tenggene tiang-tiang sepuh ngoten. Tenggene Pak Ustad ngoten. Tenggene Pak Yai ngoten. Saestu to. Setahun pisan sejarah ngoten nika. Gek ngono ki ya nggo gawan. Setahun sekali lho sowan kiai wong sak RT lho. 33 muslimat geruduk-geruduk ngono iki. Ibu muslimate ning ngarep dhewe. Lah mosok lho setahun pisan lah kok wong sak RT nggo gula ki 2 kilo. Oh, nggih, fadhol la baksa nggih. Fadhol. Tatahaddatsuna al-arabiyyata wala? Ayo. Amiyah au fusha? Amiyah. Oh, la. Oh, hamalat. Nah, tafadhal. Barakallahu. Sambun. Nggih, monggo. Monggo nggih. Min ayyi ma'had. Membaus solihin. Oh min Gresik. Padahal. Cah ganteng-ganteng tok kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu, nyun ngapunten. Dalu niki awake dhewe termasuk ikram, termasuk takzim dumateng tiyang sepuh, dumateng para alim sing cikal bakal akal bakal mriki. Insyaallah sekedhik kathah barokai dumateng desa mriki. Allahumma amin. Allahumma nggo sedaya mawon nyun sewu. Ayo diniatkan ikhlas dalu sedikit mboten masalah napa-napa. Nggo nata manah awake dhewe sakniki ngikhlaske takzim ikram nyun sewu. Enten mriki nggih enten nyun ngapunten sepindah malih lek ajenge riyaya ajenge poso nyun sewu para kakung-kakung mriki nggih sami ziarah makam ziarah kubur ngoten. Alhamdulillah ibu-ibu nggih wonten bu acara megengan ngoten. Alhamdulillah
Lek setahun pisan mawon paribasan raruh kubure wong tuamu. Nyun sewu. Setahun pisan mawon jenengan ra tau ndongake, ra tau nyodakoi kalih nggene tiyang sepuh, kalih nggene peluluhur. Oh, nyun sewu, ndak akan terjadi kebaikan. Nyun ngapunten. Mergo entene desa niki adanya agama, adanya kebaikan niki sakniki nyun sewu dimulai saking para leluhur ingkang sakniki sampun sumari wonten ing alam barzah. Ridhoan lillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum. Nyun sewu, wong sak menten kathahe sing nomor kalih jenengan ngacung. Sinten sing ra tau susah, sing ra tau ndir perkara urip belas ngoten. Sedaya nate kagungan perkawis, nate sisah nggih. Enten cita-cita sing dereng terkabul ngoten nggih. Sok-sok enten coba king Gusti Allah sing rada abot ngoten nggih. Gek nyun sewu lho Bu, tiyang mriki niki lek upama enten tiyang sanes tangga mbuh sinten kesusahan kena musibah napa-napa, pokoke susah ngoten. Gek suambat-sambat ten jenengan ngoten. Jenengan ngoten niku ya melok ndongakne gek ya melok susah ngono apa malah marem. Tak tapuk cangkemmu lek ngapusi aku engko tenan engko tak omong. Hei keluar jeng tekon malih nyun sewu. Karena niki mengki sebentar lagi kan ijazahnya. Nyun ngapunten jenengan lek enten wong sambat ngoten niku, enten wong liya kena musibah, kula walak matur dawuh Gusti Allah, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wong urip ning donya niki tigawe urip tigawe mati. Niki kur nggih nguji endi ing antarane sira ahsanu amala ingkang langkung sae tumindakipun. Neng sok-sok ujianipun Gusti Allah kan ngabot awake dhewe mboten kuat nyangga. Ngoten nggih. Nggih enten sing suwambat-sambat ngono kena musibah ngono ya melok susah kaya ndongakne ngono apa malah eleh. Tok-tok lha iya lho ya aku iki ya melok susah ya melok tak dongak-dongakne cara iso ngono tak gendong lho kowe. Alah krungu kiai kasanen ya mbel aku ya ngono. Lah masa wong wis mulih arek malah muni, masa nyanti wong emang wis mulih. Terus muni rasa kapokmu. Lah ya wis apal kabeh ngono lho, Bang. Gek ngoten niku mboten salah, pancen menungso ya ora nggone wong disambati sepindah malih. Menungso ki ora nggone wong disambati. Menungso niku nggone wong sambat. Lah lek jenengan sambat kok sambat kalian menungso. Kena masalah, kena perkara, kesusahan kok sambat karo wong liya, malah disyukur. Malah dirasa-rasa kapokmu. Lah pancen lek awake dhewe sing ngekeki ujian iki Gusti Allah, kudune awake dhewe sambate ten ngene Gusti. Kek umpama dalu niki mumpung panggih sing nomor kalih, kula dudohi carane ndonga wirid sing paling gampang, sing pun diwaos pun dilakoni kalih jutaan wong muslim, iwon-iwon para yai lan wali, gek kathah makbulipun nyun sewu purun. Saestu nggih. Mugi-mugi wonten gina barokah manfaatipun, langsung kula ijazahan kek wangsul. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan aukosdin utawa sejo kabirin kang gedhe wangadimin lan kang agung fakrok mongko maca sira Fatihatal kitabi ing Fatihae kitab Al-Qur'an ya surat Fatihah oleh maca kasiron kelawan akeh
Wa in wasol talan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iyaka namung ing panjenengan nak budu kula nyembah wa iyaka lan namung ing panjenengan nastainu kula nyuwun pitulung fakarir mongko bulan balena sapa sira salasan ing ping telung ambalan wanwi kalih niyato sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira wa qasdika lan sejonira famakbulun insyaallah tinampi biidznillahi kelawan idzining Gusti Allah. Allahumma amin. Asring maos Fatihah nggih. Sedaya apal nggih. Dawuhe ulama lek jenengan duwe hajat, duwe kebutuhan, wirid niku sing paling gampang maos Fatihah. Kathiron niku pinten ye? Kathiron niku akeh. Bahasa Arab niku tiarani akeh niku minimal 3. Jadi ping 3 minimal. Lek kebutuhane rada gedhi ya ping 7. Lek kebutuhane rada abot nggih ping 21. Lek kebutuhane sajake rada nemen nggih ping 49. Lek kebutuhane sajake rada tenanan ya ping 77. Lek sampeyan wis ora kuat ngempet tenan ya ping 99. Lek ampun dugi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jenengan bulan baleni ping 3 contoh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mboten damel salat, damel wirid, lek damel salat mboten sah di bulan baleni. Kalih batin. Duh Gusti, upama contoh anak kula niku ampun ageng pun wayahe omah-omah kok dereng enten sing nekokke kula jenengan paringi anak mantu sing sholih sholihah kuwi kurang nggih contoh insyaallah besar ngarep mantu tenan. Allahumma nyun sewu timbangane mubeng tambak gembrengeng iwange ra gede-gede mbok maos Fatihah nyun sewu sampean dipegeli kalih tangga ora usah kok lawan lek kok lawan dadine malah rame betul diam-diam bacakan Fatihah bojomu nesu aja kok ladeni ya wacana Fatihah ya karo comno kopi lho usaha lahir betul penting tapi usaha batin mergo sedaya kagunganing Gusti Allah luwih dening penting. Insyaallah kanthi donga Fatihah nyun sewu mugi-mugi mengke dalu saged nglampahi jajal ayu tangi jam 2 salat hajat 2 rakaat salat tahajud 2 rakaat sapa sing kenek pacoban sapa sing duwe cita-cita yo jajal pertama ya aja ping 3 ya ping 21 apa ping 77. Insyaallah tekan subuh insyaallah ati tentrem dunyane dimakbulke karo Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma 2 misi sampun rampung muga-muga lantaran pengaosan iki dosa di ngapura. Lantarane napa? Sregep neng Mas salat jamaah. Muga-muga lek enten cita-cita utawa kenek pajoban sregep wirid nyun sewu lek eneng kepinginan dikabulke karo Gusti Allah lek enten pacoban dijabel karo Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma lantarane napa? Wirid. Ayo bareng-bareng maos ayo zikir ayo. Ayo bareng-bareng zikir. Wirid. Ndonga. Salat zikir wirid ndonga wis masalah apapun yang sebesarnya nyun sewu kula niki ya petani kula niki ya dosen kula niki nandur brambang dalu mulai ngaji ngenten niki kula mubeng ya maca Fatihah mubeng lek teko pojokane ngoten kula ya Mas Yasin sok-sok. Ya alhamdulillah tangga-tangga ra panen ya panen dhewe. Alhamdulillah. Baris mawon, saya pernah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala berat. Saya pernah disidik KPK. Kula niki nate disidik oleh KPK, tuduhan korupsi.
Wah, Masya Allah, ketika dulu wakil rektor 2 saya, seminggu itu radian mangan, aku harus sambat tonggo lah, tonggoku ya persis kaya kowe lho ya wonge. Ya paling ya disyukur-syukur nih, nggih mboten? Malah layak toh kiai ini bolak-balik ganti mobil, baik tukang korupsi, rasa kapokmu kasanun nurawatak sambat kalau wong seminggu tuh sebelum datangi di reskrim kula niki ben-bengi niku nyun sewu mergo hajat kula niki kula anggap abot coba kula sampai ping 99 seminggu tuh bar salat tahajud ngoten niku ngampe tekan subuh. Lah kok terus dina Senin jam 2 siang diterni kalih setap ning teng Polres Ponorogo disidik KTP nek duduhne KTP. Sehat. Lah aku njawab ya sehat tau ya. Ambaten sehat matamu ya. Seminggu tuh radian mangan sehat piye. Neng nyun sewu alhamdulillah biaunillah krana pitulunganing Gusti Allah ngekeh-ngekehke ndonga ngekeh-ngekehne wirid. Beli tanah 12 hektar untuk kampus yang 2 itu kula dituduh korupsi, selesai kelebihan bayar tanahnya luasnya telah diukur ndak cocok kali uang jadi kekaken duit kurang lemah akhirnya sing jual mergo kula PPHP nya pejabat penerima hasil pekerjaannya harus dikembalikan kalau ndak semua dihukum lha wong gelem balekne. Nggo sedaya mawon lek enten masalah napa mawon ndonga nggih. Ora usah sambat tiyang nggih. Apa kiai ini ora lara? Ku lara dul ngene iki mangempet, asam urat tinggi, kolesterol dhuwur. Kapan kewire di sini karo mijeti ngene do Gusti. Ya tak jamoni, ya tak suntikke, ya tak gane yang dokter. Tapi doa yang paling penting. Doa mawon nggih. Nggih. Terakhir wong sakmenike iki sapa sing ora tau lara blas ngoten. Nate sedaya nate gerah nggih. Lek kur mumet ukur-ukur vertigo urung patek nemen. Jantung urung stadium 3 nyun sewu, nyun ngapunten. Lek kur mah sik ukur-ukur bar pengajian Kiai Kasanun insyaallah sehat. Allahumma syaratnya melok baiat kula ayo bismillahirrahmanirrahim. Sing ikhlas bismillahirrahmanirrahim. Engko saestu sing niat bismillahirrahmanirrahim. Diterokke kula sedaya tiyang niku sae engko. Pisan malih sedaya tiyang niku sae. Sepisan malih sing ikhlas sedaya tiyang niku sae. Kendel sekedap dilebene manah karo dingengen. Pun sakniki diwirite niku mawon karo menga-mengo. Ayo karo menga-mengo sedaya tiyang niku ayo ndang sedaya tiyang niku. Ayo karo demoki kancane lho sedaya. Oh itu ora krasa kang awake dhewe mulai bar maghrib bar ngisak ning kene jejer kalih tiang-tiang sing solih solihah. Alhamdulillah anak kula tiang, ayo anak kula tiang, bojo kula tiang, tangga kula sedaya tiang, Pak Lurah tiang, Pak Carik tiang, sedaya pamong tiang, wong sak Pucangro kabeh tiang. Enenge wong ki gampang mumet umur 50 ketok 70 mergo janjingene wong pegel betul. Lah padahal wong sak Cangro iki kabeh wong apik-apik alhamdulillah. Ngoten lho nggih. Hoi. Pemimpin penting napa mboten? Pak Lurah penting mboten? Kami tua RT penting mboten? Wong elek apa wong apik? Lek sampean urung nganggep wong kene iki wong apik, sampean gampang mumet. Ning lek jenengan nganggep tiyang niku sae, woh sampean awet ayu, Bu. Alhamdulillah. Lah kula tamune kula niki matur niki dosen menek buktine, lek ora percaya tak buktekne sae. Nyun sewu, nyang pengajian mangkat sik lungguh ngarep, salah apa bener? Wong elek apa wong apik?
Lah nyapa cangkemmu kok maido? Ngruwasani layak to mangkat sik lungguh ngarep bayar pamer krudung. Wah, wong kok kaya ngono kowe teko omah iso tuwek mati sakal. Betul? Nggih mboten? Tanggamu arep mantu nyun sewu, mantu nyun sewu, dadak ngecat tembok, nyirlak lawang, dandani teras. Salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek gembrenggeng? Ayo kowe sing marahi tuwa ora kaya ngono kuwi marahi mumet e. Yo arep mantu dadak kaya ngono kuwi besok apa ya pulih lek ngono. Arek pulih apa bakul apa piye? Ayo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyun ngapunten. Lah wong sak desa cangrohi kabeh wong apik. Alhamdulillah. Lan jenengan kok mirsani wong lha nek wong solih-solih ka mening-meningi kaya ngene kabeh. Lah kok jenengan pi. Lah kula lek ngenggep wong mati biyen. Jadi sekarang ini ada 479 dosen karyawan UIN IAIN Ponorogo. Itu ndak ada yang masuk sebelum saya, Pak. Rata-rata profesor niku mahasiswa kula. Lah aku ki aja meneh kok pegel. Wong ajane kok dendam wong kula niki pegel nyang wong ora tau. Wis kula iki lho, wis ora tau wegah aku. Mangkat ning kampus kesusu numpak pajero tak beanterne biasane aku. Tahu tindek bocah. Mbah mandeg aku ya mandeg nyapole. Aja banter-banter numpak ngono. Lah tremontor apik ngene iki angel direm aku ya ngono. Ganceng men lho. Ngono. Meh nyerempet iki lho. Aku ya tekan penak wis keserempet porong. Ya urung mandak urunge aku ya ngono. Dalane wong akeh aku. Aku ya ganceng men. Malah tak guyoni gek montormu ki pajeke pira Mas? 400. Kowe porong tau maca undang-undang aku. Montor pajak 400 ora oleh lewat aspalan aku, kon lewat suketan aku ya ngono. Lah kok dhek ngomong, Kiai Kucluk jarene. Ben aku ya ngono. Ayo awake dhewe sedaya mawon dangan nggih. Sedaya tiyang niku. Ayo saiki wirite sedaya tiyang niku. Oh to sampean kok janji cetuk wong apik, sampean tambah sehat. Allahumma yo mandek nyang pengajian ki roh gelangi koncone roh ali-aline koncone teko omah mumet arek. Ayo saiki lek ora percaya nggih nyun sewu sedaya mawon nggih. Oi nyun sewu ayo saiki wong kabeh apik lah pengajian ra penak piye dosa di ngapura. Alhamdulillah cita-cita dikabulke. Allahumma gek tambah sehat sedaya nggih. Sesuk janji cetuk wong niku tiyang leh sampean mesti jegek nyun sewu. Alhamdulillah nyun sewu. Mriki nggih tasih enten acara tradisi wong mantu ngoten nika. Sumbang-sumbangan buuh ngoten nika. Nyun sewu gek wong mriki niki lek cara mantu ngoten nggih bodho triwangi tangga teparu ngoten. Ha nyun sewu gek nyun ngapunten. Gek kene iki wong sak desa kene iki sak RT nggon sampeyan wong ya ayu-ayu kabeh ngoten. Bel. Sak RT ngono sing ayu ya loro telu, kabeh ya ganteng-ganteng ngoten. Bel. Ngono kuwi sak RT ngono sing ganteng ya wong 4, sing sugih ya wong 5, wong 3. Nggih mboten? Neng lek kuwi dadi tanggamu niku kabeh wong penting man istakhafa bil jari khosirul manafi'a. Wong lek nyepelekne tangga, ora nganggep tangga ki apik, uripmu ora bakal rejo. Saiki bareng-bareng ayo muni rejo, ayo. Rejo. Tentrem. Tentrem neng rejo. Rejo neng tentrem. Lek trek kene pengen rejo ge ayem mulyakno tanggamu mergo kuwi wong apik sing dawuh Kanjeng Nabi. Ngoten lho nggih. Gek nyun sewu, mriki niki lek nyun sewu lho Bu. Lek enten wong wedoke wayu, bojone wong sugih, sandangane apik-apik, bojone wong terkenal. Gek wong iki disawange ya penak ngono. Ngoten niku lek tanggane mantu ngoten ken rewang adang. Mboten
Lah kon rewang apa? Penerima tamu ning ngarep ngono kae. Muejeng ngono kae. Persis Bunyai Kasanun. Sumpah to. Bunyai Kasanun iki sepisan ya bojone wong kondang. Dasare wonge ya kek ya le. Ora eneng wong mantu sak desa nggon aku kok ngomongi, Bunyai nyun tulung kula ajeng mantu jenengan kula aturi rewangi isah-isah korah-korah. Ora eneng kabeh ki ngakon dadi penerima tamu ki nomor 1 ning ngarep dhewe. Lah nyapa wong sugih dol-dol aku. Kowe pegel lah arep pegel ya aku. Nyun sewu mangkat nyang mantenan ki jam 2 awan tekane manten. Nyun sewu jam 2 kurang seprapat ki sik lagek teko. Ngono ki lek macak ingat jam 8 esuk. Kene ya eneng ngono kuwi. Kene ya eneng. Ya bene. Ya ora apa-apa. Ngono kuwi wong yukur wong sitok lore. Wis tak omongi mangkat nyang mantenane ta nyun sewu. Kali rada kumat iki san. Nyun sewu. Mangkat nyang manten wong aku ya penerima tamu lan kene wong kondang kok dolan. Ama tak mangkat nyang mantene tak kon sing jejeg ngono. Aku mlaku ya jejeg plek-plek ngono. Dasare jasku ya larang gek ya halah-halah. Nang buah kowe 2 juta. Upama. Nyun sewu. Lah mosok lah aku ya kaget teko ngantenane. Masyaallah. Manten temu jam 2, kula jam 2 kurang seprapat karo nyonya lagi teko. Lah kok kursi wis ditata mening, snack wis cemepak, mangkok piring kabeh ditata. Sing nata iki bak iki tangga-tangga sing sruwegep nganti esuk sing rada melarat-melarat kuwi lho. Sing sregep-sregep rak sing rada randuwe-randuwe kuwi to. Tenane ya to? Lho ternyata lho tangga randuwe luwih penting, betul? Neng kula wong lanang ya tenang aja ya alhamdulillah aku melok rapat sesasi pungkur kae karo nyonya. Alah beres jatuh mening. Lah jenenge Bunyai Kasanun mangkat nyang mantene tak duda kowe. Gelange gedine sak cagak terop lho. Wong kene ya eneng. Enten jenenge kalunge iki tak omongno dawane gedine sak cagak terop. Kalunge gedine sampe dawane sampe teko ngudel. Ngono. Neng ya bojo kiai kok. Kalunge dawa teko nguderi tak bake jilbabe teko ndengkul. Lah ngono ki kan ya arep pamer ora iso. Lah kok tak deloke lah kok arep-arep kancamen lah kok di silakne ngene iki lho. Wong kene ya eneng. Ya ben tren duwe kok. Lah daya to wong sak cangruhi kabeh gelangan karet. Kek kabeh bodho randi apa-apa kek kabeh buluk-buluk. Sing arep nampa besan sapa? Nggih mboten. Ngono ya kok eneng sitok loro. Wis tak omongi lho, mlaku ki sing jejeg aku ngono, awake dhewe wis tuwek, Bu. Ben ketok sian mlaku sing jejeg yang mana? Lah mosok nyang mantenane mlaku kerek miring ngene. Abot sih lho ta ngono. Lah mosok gelang 29 ki tinggi kabeh. Wong kene ya eneng. Ya bene. Ngono lho, daya mawon nggih. Lah ku ya wong apik kok alhamdulillah. Nyun sewu mulakno sing rada buluk-buluk. Kuwi lek eneng manten teko aja nonyol-nonyol nyang ngarep. Kono lho ning mburi kono ndelik-ndelikne apa ngono ra wis mempeng. Lho sedaya tiyang penting, nggih mboten? Nggih mboten? Lah dhek kaget yang manten. Lho, lah aku lem angkat yahene kok kursi ditata mening kabeh, snack mangkok piring disiapke kabeh. Lah kok ngono ki lek wong wedok ya iso muni. Mantu kene iki mergo karo nduduhne ali-ali. Wong kene ya eneng. Ya bene. Masa nganggo ali-ali anyar kene kon dudang-dudinge. Mantu kene iki lek ra tak tata, ra tak pikir, ra tak atur ora dadi jarene. Beh, aku iki kiai ya isin tak getak. Ning nyun sewu lho. Ngalurah.
Lek nggetak bojo lek ning ngarepe wong akeh aja ngantek krungu wong liya. Lek ora demen satru 3 minggu itu ngomong. Aku wong kiai wicaksana nggetak bojo ki ya aku yang aja seru-seru. Mantu kaya ngene meningi rejane iki lek reneng tangga-tangga sing ora duwe rewang sregep pirang-pirang dina kabeh ora mangan. Betul? Betul? Mula ten lingkungan niki lek trepengin rejo tentrem ning rejo kaya piwulanging para pinisepuh. Ayo kabeh padha apik, padha sae kalih tangga, mulyake kalih tangga. Sing sugih ya dimulyake, sing ora duwe ya padha dirahmat. Insyaallah sareng-sareng mlampah sae. Allahumma ora bakal entuk ambune swarga wong sing gaene gawe ala lan cidra marang tangga. Mugi-mugi dipun paringi kesaenan donya akhirat. Allahumma gek nyun sewu Bu, ibu-ibu 2 menit, bapak 1 menit. Bu, kula nyun pirsa dijawab jujur upama lho jenengan kagungan kalung gedhe dawa kaya nek Ibu Nyai Kasanun. Gelange grembrembyeng pirang-pirang jinah, ali-aline mletor-mletor, nyun sewu kendaraane apik, ngoten nggih remen. Upama kula dudohi carane ben bodho oleh donya sing apik ngoten purun. Saestu nggih. Nyun sewu. Lek sampeyan pengin oleh donya rezekine gampang, ngingui wa asile akeh, bakul batine akeh, keluarga sampean tentrem, nyun sewu. Kuncine kursi tok. Mulyakno bojomu. Lek diomongi kok tenger-tengerke piye ta sampeyan? Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biru asai kelawan pira-pira pimpinan khosira mongko rugi sapa wong adunya ing mekoleh donya. Nyun sewu, pemimpin ten desa niki Mbah Lurah, Pak Carik, Pak Kamituwa tekan Pak RT. Nyun sewu. Kok wong mriki aku ngaji pirang-pirang puluh tahun ngakni kok lagi eneng cangrutok iki. Gasut iki kadek wong iki. Ngono ya, ora Kang wis to iki wis meneng wis ben poe muni ngene lho wis meh bar. Kok waono kowe ora eneng wong nganu kok. Assalamualaikum. Nyun sewu. Lek kene pengin dadi desa sing mening, sinten mawon sing mimpin, pemimpin wajib dimulyake. Sedaya mawon setuju nggih? Lah pemimpin sejati ning keluarga niku wong lanang bojo sampeyan. Mula aja kaget Bu, lah mbok sampean nyambut gawe esuk sore awan bengi, sirah kok nggih sikil kok nggih ndas, awan kok nggih bengi kok nggih esuk. Neng lek wong wedok wong putri nyepelekne apa neh maneni bojo, rejeki panggah kesit ki angel. Dadi omongi kok tenger-tenger bodan malane. Mula kula titip Bu kanthi pengaosan iki ben padha kula dongake sugih. Garwane diopeni sing apik nggih. Aja kok getaki ya Bu. Aja kok gremeng mawon nggih. Aja kok paido mawon nggih. Ngono kuwi. Soale aku kan ya duwe ta yen ngono kuwi ning omah. Mandak kleru gua utisne sosok sewengi utuh ora meneng. Pun rampung, ibu-ibu kena kundur iki ngomong rahasia, ngomongi wong lanang 1 menit. Ngono nyun sewu. Bolok wong lanang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyun sewu, man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bi ahli kelawan keluargane, khosira mongko rugi sapa wong tibal aising mekoleh apike penake wong urip ning alam donya wal maisati lan golek ekonomi duit pengupa jiwa. Maaf Pak Ustadz, saya ini kan kalau di IAIN Ponorogo diberi gelar ya pamer ya ben dosen yang ahli dalam ilmu bahasa Arab. Sumpah kula ahli tenan. Makanya kataman alfiyah ten pundi biasanya kula teko. Nyun sewu, tembung ahlun niku artine
Sinonimnya minimal ada 3. Ahlun artinya keluarga, usrotun artinya ya keluarga, ailatun artinya ya keluarga, alun artinya ya keluarga. Neng lek enten kitab tembung ahlun iki sayang sing kados kula waos dalam kurung zaujatun. Padahal zaujatun niku artine garwa putri. Mula wong lanang nyun sewu lek sampean dadi wong lanang ganteng pengen awet gantengmu, lek sugih saya mundak sugihmu, lek rasa awet rasamu, lek kondang saya kuncara kondangmu, nyun sewu kuncine kursi tok. Aja nyepelekne karo nglarani bojo. Nggih, kowe mang rong mulih to? Lah, krungu wong andawana. Eleh sampean masih wong lanang ngaku warok Ponorogo to Kang, brengosmu sak kelut sisih. Jenggotmu kena kok nggih nyencang celeng mlayu paribasan. Kondangmu jagat kulon jagat etan, ngilmumu sondol langit, donyamu separone desa Pucangro. Gombal. Wong lanang iki lek wis ra diopeni bojo kepleh. Betul. Ora tekok kowe. Mulakno nyun sewu lek trekene pengen tentrem wong lanang mulyakno bojomu insyaallah sepisan uripmu kepenak. Allahumma wis to bojomu kuwi ajen ana aja mbok getak open ana sing tenan. Sampean sepisan uripe kepenak, sing nomor loro sampean bakal dikei rezeki ekonomi karo Gusti Allah secara gampang. Allahumma lek ora percaya tak buktekne mbiyen meri urung rabi bodho gablek apa? Mbiyen saurunge rabi bodho duwe napa? Mboten duwe napa-napa to? Neng krono awake dhewe sabar tititipi kombang karo celeng gemes iki. Karo Gusti Allah ora bener sabar ta awake dhewe. Alhamdulillah sakniki dikeki sugih cukup kepara turah karo Gusti. Nomor loro uripe dhewe penak. Sebelum banyak dosen DYN saya dosen ilmu jiwa agama. Nyun sewu. Nyun ngapunten. Wong wedoke rahasiane tak omongi. Bojomu iki kok apik saithik ngene sembarange tingehne sampeyan. Wis ta percaya karo aku e. Neng sebalike kok larani saithik ngantek tekan bongko ora bakal lali ya wong wedok iki. Dadi ngantek pikun ki ngomel ae ta ngono. Mulane aja sok nglarani bojo, sedaya setuju nggih? Bu. Bu. Bojomu aja kok gremenge nggih. Openono sing tenanan insyaallah sugih. Allahumma ayo bapak-bapak lek pengen uripmu kepenak keluargamu tentrem wis to bojomu titipaning Gusti Allah openono sing apik insyaallah uripmu sepisan penak nomor loro insyaallah dikai kecukupan karo Gusti Allah. Allahumma insyaallah 5 perkawis dawuh Kanjeng Nabi insyaallah nyebabaken mulyane kita. Nggo sedaya mawon sami mulyake agama nggih. Sedaya dosa di ngapura. Allahumma wis to pokok anak putumu sik gelem sraba masjid gelem jamaah desa kene tambah rejo tambah makmur. Allahumma janji bocah-bocah sik gelem sekolah guru ustad Mbah Mudin kok mulyake insyaallah desa kene saya tentrem. Allahumma ben bodho sehat sedaya mawon nggo padha sumpah sedaya tiyang niku sedaya tiyang niku tangga kula sedaya tiyang pamong mriki sedaya tiyang, anak bojo kula sedaya tiyang. Alhamdulillah, aja kur kok omongne praktekno pokoke dadi ngene bojo ngene anak seneng, sampean roh tangga badhe tindak pundi, betah napa, insyaallah sehat. Allahumma kridaning menungso polahe menungso ngotot-ngotot sewengi utuh mboten enten manfaat barokah. Nggo sami ndonga kalian Gusti Allah. Sedaya mawon ngathah-ngathahaken wirid sing gampang maos Fatih. Lek iso ya ping ti, syukur lek ping pi, syukur lek ping seli, syukur lek ping 40, songo, syukur lek ping 70, syukur lek ping 90. Wis ngene saiki. Lek training rondo ayu ngadeg kok kene. Kenek Fatihahku lek ora mlebu Innova aku tak anjir aku sesasi nang kene ta ngono. Aista aku tuwek Rita aku tak nggih nglakiaken nggih. Wis ora usah dibahas. Muga-muga sedaya mawon pinaringan barokah wilujeng. Sedaya para leluhur anggenipun sumari wonten ngalam barzah dipun paringi swarganipun Gusti Allah.
Gusti Allah maringi rahayu kaluwijengan dumateng Mbah Lurah lan rakyatipun sedaya, dipun paringi ayem tentrem subur makmur slamet donya akhirat. Ridwanillah wa li syafaati Rasulillah li hajatina wa hajatikum wa khususan hajati man hadhara hadal majlis wa umman min ahli Cangro kulliha. Lanal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Enten napa-napa mboten sah bingung, enten-enten napa-napa mboten sah gelisah. Biasa mawon sedaya mawon nggih. Ngathah-ngathahke ndonga, ngathah-ngathahke wirid sing paling gampang Mas Fatihah. Insyaallah uripmu tentrem barokah. Allahumma dawuhe ulama benten sing ketinggalan lek mben ban salat fardu putrane jenengan waske Fatihah ping 3. Dawuhe ulama paribasan kok tinggal mati ora bakal kekurangan napa-napa, dicukupi karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Kula Hasanun Pak Yai sampun ngayuh sepuh, saking semangate kula matur, sosok ya keras, sosok nggih kasar, mboten enten tujuan napa-napa. Tujuan kula ki jenengan ben betah, ben aja ngantuk ngoten lho nggih. Ning tamtune wonten sing natoni manah panjenengan sedaya. Saderenge ndonga kula estu nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ghfir lana dhunubana wa dhunuba walidaina warhamhum kama rabbawna shaghirin wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa jama'atana wa khususan man hadhara hadzal majlis wa umuman min ahli Pangro Pucangro kulliha min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlis sholah bil jamaah wa ahlil amalis